Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki lor, iki bertamasya di Sungai Brantas. Bertamasya bersama kru Brewok dan teman-teman, guys. Iki cuman sambil istirahat. Hiburan. Ya enak Thailand, apa jenis ini? Enak ikut aja, lali ya. Birun di kabeh, kuning. Iya, kabeh, pancoran grup Malang ya enak. Saya tampil tampak sungai lur, Sungai Brantas. Kayak tambangan nih. Ini lampu ini kelewir. Orang, ini makan kalau ngarep lagi, ini kabeh. Lombanya di tutup kelewir, eksperimen kabeh. Sungai ini lor, kayak kak tambang, Pema Express matam ya mulu Brantas. Aduh-aduhan kok yang menang bayaran. Jatuhan bandem watu ning laut lho. Ya dewe marah tak kok. Wah, mantep kok gitu, Jon. Wah, kliwer kliwat. Liwat. Oblas dari itu menang. Ora iso menang kuwi, Wir. Oblas ra sida, Wir. Iya. Eh, iki nang ulah nang kono malah. Dikenek ne kae lho, pasir tengah lho. Kena, gede kena. Jalwer. Wih, Mehmet. Kuat ini, Mbak. Komet. Belum itu, tak. Seger, iklan sih, lor. Anak kecil, lho. Ada aku malah isi, lho. Bu. Dia, nih. Dayo. Mari, paling. Ada orang bagus. Kata Urene, ya. Kebablasan bayar. Ya ta masang. Rambah aja. Bayar no prau. Apa bayar beda motor ben kene awake nunut tok. Lah kok ora ngene ngene. Wah, ngono ta opo? Seneng. Apa sing mari taren? Iku tak tarene kene, Pak. Yo ngene. Yo, Pak Prau yo. Pak Prau rono ngrene meh. Aku dulu kan mau Inggris tuh bos. Rai naik ngono wine ngono. Yo. Yo. Ayo. Yo. Yo. Kita. Tamburi ya. Tamburi ya. Kamu lagi. Kamu lagi. Terus. Hei. Kamu malah mana? Yo. Yo. Cilekku. Bocet terus san. Yo. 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 Orang kuat tu. Ayo. Gawe ngangkat tenanan. Aku tak ngegas kowe. Mangkat dhewe rono kok arep. Yo lah. Bali mangkat. Iki angkat tenan wis bali mesti yo. Yo. Yo, aku bali aku yo. Yo. Aku bali aku yo. Iki. Ora kok lek rene atosan aja nengku. Eh bakono. Ana. Ana bakono. Bakono mek kowe. Yo, sik basa, ra ketok basa. Yo. Eh, dadakno kono ra dayani, iki nek kene kesoten lho. Ape. Yo, kantor ndek pasar.